Mono sketsa langsung. Gusti Sidhem Rep Surutya Pradangga Pati ana Ratu Sudibya Pranata ing Ratri Pradita mantra-mantra kang henggantung kileng pinayung asta gangga wiradanu asta tegese tangan gangga banyu wira papandangan tegese tulis sepupupun di papan ditulis sulih ingkang mastani sepuh sapa tulis duh nalika semana dipun kacarihaken anggenipun wonten ing jaman sampun ingkang kapungkur yaiku jaman kerajaan Jawa utawi jaman panjajahan nalika sakmono awal-awalipun utawi sejarahipun Kuda Kepang utawi ebek sak menika kathah wersinipun wonten wersinipun Pangeran Diponegoro wonten wersinipun Mangkubono utawi Raja Mataram ingkang kaping sapisan utawi wersinipun Raden Patah Sunan Kalijodo nanging kula mboten nyritakaken sadoyonipun kula badhe nyritakaken jamanipun Pangeran Diponegoro jaman Pangeran Diponegoro menika pasukan kuda kudanipun gadah para bawantara utawi dipun biyantu dening kawula alit kangge nyemangati anggenipun Pangeran Diponegoro jajah utawi nglawan pasukan para penjajah yaitu Belanda anggenipun pasukan-pasukan kawula niku badhe nyemangati anggenipun pasukan Diponegoro atau Pangeran Diponegoro peperangan wonten ing alas Tunggul Rono atau Gung Liwang Liwung padha sanalika para jaman semanten kuda niku dipun anggit utawi dipun anggit ingkang angsal lungsulipun saka pring utawi pring di kapet ngantos jaman kemajuan samangke dados para prajurit-prajurit tidak dapat menggambarkan prajurit ingkang padha maju wonten ing paperangan ngantos ganti jaman nganti sak menika Kuda Kepang wonten dipun nameni anggenipun utawi mangan utawi dahar niku dahar wonten macem-macem enten sing dahar beling nyenjek api utawi geni lan Kuda Kepang menika dipun kendhalikaken dening para pawang utawi para sepuh utawi penimbul
padha sanalika ngantos tumut para penonton ugi tumut mendem utawi janturan niku sampun jaman ngantos sakniki nggih kula mboten saged nyeritaken sedayanipun nanging jangket-jangkete utawi gambaranipun kados ngaten monggo sami-sami kados pundi kiprahipun parikala sal Dimas Sanggaring dinten menika nuwun suwun la
pasar Solo mintar-mintar kepengen apa lo ya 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 sayang
tepuk tangannya mana?